Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga DC. Ini Pak Sutilek sawah ya guys. Nilai jagungi. Semoga diparingi subur sampai panen ya guys. Sampai panen jadi duit. Jam sekitar jam 8 guys, Pak Su tilek jagung nang sawah. Pak Sepino guys, jagung ini kaya opo ngono. Soalnya icirnya kedua kali guys, pisanan ini nganu terus disulamin iki wis do tukul tak delok iki. Ya iki guys, iki sulaman. Ya sulaman. Pisanan guys iki. Ae pas wong akeh kae. Alhamdulillah berkah barokah. Dungo dinongo ya guys, semoga family online di Indonesia maupun di luar negeri sehat-sehat selalu, diparingi panjang umur, dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Mulai remik-remik. Insya Allah ki minggu guys banyu iki. Engko diabuk, bar diabuk terus di banyoni. Mulai ketok ya guys, mulai hijau. Soalnya ini wis bar diipuk guys, diipuk iki bekas traktoran iki dibalekno ning kalen aneh guys, biar adem. Nek di banyu kan adem ben gak ketrak telo. Mulai insya Allah batuk pilek guys, soalnya ini bar melekan. Karo tunggu pitik ya, soalnya gandeng dadah. Ini mulai ketok hijau. Itu nggak naik ya guys, mumpung sampai panen. Orang nek gangguan apa-apa nih ngono guys. Kok ora nek gangguan kayak tikus, kayak boh iki, sementing itu nggak naik ya guys ya. Kayak saya nek wong panen guys, panen mari tapi sing bagian sing belakang guri. Segarapane wong guys sing dhuwure Pak Su. Jagunge ya wis bagian garap wae wong guys. Durung diabuk guys, insya Allah
Monggo insyaallah minggu. Monggo guys sarapan. Pak Su iki mang mampir nggone dulure wedok. Bar kok sawah mang, bar nggek video kok sawah. Blas mantuk dikon mampir nggone dulure wedok kon sarapan. Iki sing Mbak Yuku pas guys, jeneng Desa Ngampon iki dhewe kecamatan guys. Dong Sambi kalih Ngampon iki dhewe kecamatan, sing Ngampon kecamatan Menden, sing Dong Sambi kecamatan Randu Batung. Cuma kabupatene sama. Monggo guys sarapan. Sayur asem kalih bakwan jagung kalih tempe, sambere samber terasi. Ponakanku seneng suruh mantuk, pas aku lewat kon mampir. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo guys sarapan. Iki karo samber terasi. Ini hangat-hangat. Ya karo cipir guys, cipir koro, bengkeo, kacang. Kudu lanjut nah guys. Guys, mampir. Iki dulurku wedok guys. Mak sing meki wong 5. Jam 3 bare. Babae apik no yo. Ki sing pineh jalukan tunggale wekku sing tak turu nembak jami kuwi.
Ngene lha sing tak rubah jami kuwi. Wineh turak. Lah wineh turan yo isek dukul parine. Dene tak golek turan. Rantuk man rantuk turan gak yo bero. Yo kan duwe Mas. Gak duwe pari ya. Kamu segeran golek. Lek tegane suwe ya yo. Ayo. Yanto tekane Kosuli jam 4 kae. Iya, sore. Pokoknya tak selesai loro rek. Metu tol ya. Mbak, male. Gak metu tol layan kae. Oh, tekan Sragen. Metu getas apa? Oh, betul betul. Seragen to. Sragen kok. Oh, Bu. Sragen kok wis 2500. Terus setengah jam. Tengah jam. Adoh ngawi yo. Setengah jam atau ngawi. Ngawi sejam. Itu toh. Mau ning tol iki. Apa bayare kan murah Sragen. Iya, dadi tok lha mau ning isih 50 piro saya dadi 2500. Wis mundak neh. Muka kok akeh men. Nomok metu kok bayar akeh men yo. Kali butuh bangun tak akeh ya tok duit neh. Ya kono ya dagang. Desa Ngampon, Kecamatan Menden Rejo, Kabupaten Blora, sama guys kabupatennya, cuma beda kecamatan. Itu pirang sak ya hitungannya? Songo. Untuk akeh. Akeh ngono njaluk rek. Oh sedang jaluk kayak marah aneh. Ini kayak kagenan tuh golek uang mak Daud. Apa ya apik iki? Apik. Ya, Mas. Guys. Ini Ini aja jalukan, ini jalukan. merecet gitu. Putih kok. Masalah apa nak? Wis bar sarapan iki karo kontenmu. Karo tak konten aku dhewe. Nang kene? Iya karo. Lah apa bom? Lawane meja. Wis sero karo konten aku mangan karo tak konten dhewe. Gua lebokno apa ya? Iya. Ra aku bering. Iya. Lho mak sarapane lah ya tak lebokno aku sarapan dhewe maksudnya. Jangan dong tewo kerang. Iya jangan jengkelo sampai anu wis tak critakno. Wong desa. Wong desa yo ngene iki, guys. Ini gabah. Ning sawah. Ya piye wong yo gaweane yo tani. Itu karo wong kota ya, guys. Iki guys ponakane sing ngawur Paksu. Padun apa? Lah iku aku wis cuma tak ler kabeh. Cek, dono ra? Bijine iso ora. Godhog ora. Arep dijak. Ngene Lukman apa masakan? Iya, Lip. Bengi. Nah, Mau bengi anu. Seranan. Engko apa? Bakar apa? Apa? jek Pak Basu nyuwun jek. Iki lho. Basu jek nyuwun.
Iki lagi mulih, guys. Saka sawah mampir ngene dulurku wedok. Oh, Langsung disambung videone, guys. sambung ning omah, guys. Sambung nang omah iki padha ae karo sarapan sing di mampaksu, guys. Lho apa yo nggih bakwan jagung? Gawe bakwan jagung kelan asem, sambel terasi. Alah niki. Soale iki sing masak ki mang sing ning Solo, guys. Ponakane Pak Su sing teko ning Solo. Berarti Mas Yanto sudah teko. Mbak Puji, Mas Yanto kon sarapan. Iki Pas Pak Su. Ya aku malah nyayur menir. Wah, dhisik nyayur menir. Wah, lalah buket koyo ngene iki lho. Kan jagung, terus tak ijek tak irisi, ya apa cek tak ulek beras. Timbel ketrek kan guys, suwe kering dah. Waloh karo beras e. Cek putih-putih. Ah, bayem. Terus sambel iki nih jero. Lawoke bakwan jagung. Padha karo sarapan mang. Ya ya, tak cuwek. Sambel terasi. Kok ya padha ki mang piye? Ya mbah. Ayo rak sarapan iki teko Mas. Ya ora semayan desih ya guys. Lho kok Mas? Sampai ya ini aja mateng desih. Guru-guru ki aku yo ning pasar sik guys iki mau. Ngeterno pulike Pak Su lho. Mbok Lek, Mbok lek wong tunggalane makanku. ngeterno Mbok Lek esakno ora nek sing ngeterno ning pasar. Ayo tak terus delo aku. Lha wong rene kok jam 7 iki Mas. Lah nek ketisuk mula mang aku mbok jak yo gelem Mbah ngono. Lah sing rasa apa ngono wong aku sakjane iki yo duwe wong sing iso numpak motor tapi yo piye jak ra gelem ngono iki. Aku terus meteti bayem wis apa tak tinggal saya budal aku. Silah no motor ini mak edian lho memang tipe iki tak ponggal panggil tapi gak kena lah motor mbok gone sawah mikirku nggo montore sapa dinda ya pene sekolahan terus nyilah motore mak edian tukono bensin Pasar ndi? templek ngono lah Walah, mikirku ki sampai ngene lha wong wis sawah nik ya wis jam 7 ya engko bakule iki jek do ning kono pokoke Mbah ngono kok nek bakule gak jek ning kono tak jak teko Menden kan pasaran Menden delalah ki bakule jek do ning kono Mas yo jek apik awake Mbah Sri pokoke bejo entuk rego 145 wis gedhi ki Mang ndek iki senenge ngadu bilah Mas malah Gus matur nuwun yo terus dinda ditukokno jajan terus iki mang sing jagung rong adah mesti nukokno Mbah Sri. Apa ditukokno pindang, sawi apa tak kon nggawa balik ke Mang. Iya. Aku lho pindang ning kulkas enek, sawi enek, tahu Mesakno ngono ki enek sing dalane dhuwit kuwi. Enek sing golek dhuwit lah dinda iki kon tuku jajan iki 20.000 lah dienggo apa Mbah bakule iki tak omongi. Lha wong ape ditukokno jajan kok omoh Mbah ngono. Lah wong wis tuwek Mbah jajan nek 20.000 sing ape mangan sapa aku ngono. Wes mang lho 5.000 pun 6.000 wis lah. Ora sang ngono Mbak ora nek sing golek dhuwit mbahku ki. Bakule seneng ae mati tukoni 20.000. Lah sing aku kan tak penging. Butuham ki ora kitok Mbah, sesuk-sesuk iki jek apa ki jek butuh dhuwit neh, wong ape masakan barang, dhuwit aja diceh-ceh ora nek sing golekno. Iya. Aku ngono. Terus ora nggo kudung, desteran cekak ya, tak golekno kudung sing gedhi kuwi. Terus mulih iki paling lali ndek. Lho wis gawa lah wong kudung ora apa-apa wis kadung mbokku ya wis aku kudung ngono akeh aku ngono. Kudung tak kei rupane ijo, aja ngene ah, ki cah enom. Golek rupane ireng tak golek rupane ireng. Wis gak apa-apa ya mboke Pak Su iki guys, diapa-apano ya. Aja meneh kok dulure dhewe ya guys, wong liya acara sambat ngene dhisik iki yo ngesakno kok. Ya kasihan ngono rumah sawu ki, aja meneh kok mboke dhewe. Wis ayo ndang sarapan. Aku bersarapan iki warak rek. Aku wesu Mas lho Iya, sarapan sik. ora teko-teko batinku. Nah, sarapan sik ono nang jaba sumuk. Ngelar sego aku. Engko dilanjut sarapan dhisik, guys. Iki ngelar sego sak meneh iki adikku yo ngenteni Pak Su ngene. Ora mulih-mulih wetengku krak-kruk. Gak tuku sarapan lho langsung ora mbah sayu ndang balik. Aku yo eling urung masak iki Mang Mas. Ngono Pak Su mulih kok sawah. Nek wesu piye ngono mikir kuwi. Aku tak tukokno sarapan sik. Kok tuku sarapan barang segaku kok agak kepangan ngucupno sak embuh. Mbak Wani guys, manis sih. Kayak gini lho. Ya saya sarapan nih ki jagung
Desa iki gak dukung manik. Desa. Suruh kubil. Malah sumuk Sarapane jebak ngono ya lho. sumuk. Sumuk malah segere ning jaba. Wayahe ngabuk mbok jagung iki. Iya, nang ngono sing banyune iki mbah urung iso. Wis anu wis. Nduk dhuwur saiki. Wis. Tak dehno videone. Guys, lombok entek nandur badok. Sing iki ning pinggir omah. Ning pinggir tritis nang kok ngene. Meletuk. Tapi ini pinggir kritis loh guys. Oh. Ini subur tapi. Kudu lanjut dhisik sarapan guys. Jangkreke ngerek guys. Iki gak gelem ngerek lho guys. Sedina suwengi iki gak ngerek. Pakane entek. Iki tak nggo weden gabah ngono guys. Gak dipangan tikus. Apane ngerek jangkreke. Padahal diingi kuwi ora ngerek soalnya lesu terus ditukokno kobot kok pasar templek. Ya aman iki guys, tinggu tintinan tikus ini juga ya. Ning isor. Cuma takane botol lho guys. Takane ngadah aqua. Nah, ngerek. Suwegere guys, apa meneh di sini posisine wis luwes supol pokoke. Ngenteni Pak Surah mulih-mulih ke sawah, jebule malah wis sarapan ngene dulure wedok. Entuk mbah Des ya. Sambel. Lha ngape sarapan ya wis padha ndak. Ndak yo roh Mas. Lah iya kok ya padha enteke kelan ponakanku aku. Lah sarapan ah le ngono. Lah ya menggok aku. Ya lesu. Ayo guys, melok sarapan nggih. Jam blenger sayur lodeh, pengen kelan ijo-ijonan. Wah, benih ya guys jangkreke. Mangung teko Britan teko ngarep. Mikirku ngene lho guys, dekne iki gak banter ngereke saiki kok. Pakane kobot lho Mas. Lah iya, apa pas ditukokno kobot kuwi ngono lho. Kuwi ceritane weden gabah guys. Kuwi kan kancaku sing entuk. Jenenge lek Kandar kuwi. Iki lho weden gabah nek mbok openi ndak elek ngono. Padahal jangkrik iki ra giadeg lho, cuwilik lho. Ndak elek aku yang ngono. Iya, wae iki rak alalah tikus iki ra moro ngono. Tenane aku yang ngono. Delalah iki tak go mantuk terus tak pakani. Kuwi iki gek nadah sing apik, aja gendul aku wae. Lho wong pakane iki yo enek sekedhong telo diplungno.
Terus apa niki kayak bayem diplungno. Kuwi nesu, guys. Godhong klanding sing enom kuwi diplungno. Lah sesuk bosok ning jero lho, guys. Kuwi nesu gak gelem ngerik sedina Nang sewengi. ngerik Pak Su tak suweneni. Iki umpama kowe dipek terus godhong-godhongan bosok ya padha nyebongko sesuk aku. Terus kuwi tak guwak terus tak ganti ditukokno kobot kok pasar. Iya banget tenan. Kok ngerik iki biantre Raja Mak. Kok mau angung ngono lho Sapa kok. sing seneng nek mam ajange senengane atom. Di sini nek mam ajange senengane atom ya. Mbah kena apa gak roh. Lombok Nek ke atom gak seger. lomboke apik-apik tuwik-tuwik gitu lho, Mas. Enggak. Iya duwe dineh kembange merek atas. Njek nane iki aku tuku Mas. Teronan iki. Ya tak anguk sak mono paling gak ngatasi. Soale Iya nek nggo masak gedhen ya ora ngatasi. wong Kuwi cuma nggo keseharian lah. tak siram iki malah mati sak uwit iki. Walah jo siram yo ber sak anu. Lha jere make kon nyiram dulu tak siram tak gekno bak telung ember kuwi dadak malah sing sitoke godhonge garing sing sak uwit. Aku mau ya kon mek bayem tapi Gak emeh Mas. tuwek-tuwek rada ndekne kon mek ra gelem. Walah. Wis kasep. Cah-cah ben iki. Apa nyerpisno motor Mas Ajis. Soale Nyapa Mas? akine apa apane ngono lho guys ora kena di starter kemang apa di servisno ning randu. Itu tak WA no enggak sarapan apa aku kelan meneh ngono kok wis kadung budal. Wong bar konten makan mau. Perlu sarapan. Makan masak iwak bebek apa. Aku mau kon sarapan, buat sarapan Mas, untuk sarapan. Nah, jadi teko ke sawah njupuk ngono. Iya. Jadi celuk iki kon sarapan. Pak Su ya, mriki sarapan ngono. Bakte sarapan Mas, sarapan nek sarapan ndang sarapan. Aku bar sarapan karo dulurku wedok. Walah. Nggih pun ah. Dulur ki nek akeh ya ngono ki ya, Guys. Dulure Pak Su sing ning kene iki enek telu. Mbake karo adine, sing ning Ampon ki loro, mbake ya karo adine lek waris kuwi ning Ampon. Karo Yongdam. Sing satu ning Ngawi, guys. Sing sijine Ngawi. Ngawine endi, Mas? Kewadungan. Kewadungan. Kecamatan Kewadungan. Gede ya Allah. Lha gak ditawani iki piye? Wis sih. Alasan ben piro ya, Guys? Wis lesu. Ya kok lablep-lablep dhewe karepe piye aku ya. Wis lesu. Wis ngono ae, guys. Baik. Konten-kontennya ditunggu konten-konten selanjutnya. Matur suwun sangat nggih kagem panjenengan semuanya. Sing ning Indonesia, ning luar negeri. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, aja enek Amin, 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 pokoknya ya Rabbal milih alamin. terus, guys. Rezekine yo lancar, golek sandang pangan yo nayoh. Diparingin awak sehat, seger waras, ngono ya, guys. Donga dinonga pokoknya. Doa baik kembali baik. Adoh lan edake iki karek nek nganu awake dhewe ya, guys. Adoh saiki adoh lho ning luar negeri ning kene. Wong yo ketok HP. Dadi donga ku yo piye yo ngalir terus. Donga ki sing adoh ya dadi cedhak, sing cedhak yo malah nyedak. Ngono ya, guys. Wis ngono nggih. Doa baik kembali baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.